Mataharine agi cetar-cetar rek nang dhuwur ubun-ubun, malahane inyong memeni gombalan guys. Nek wong liya asik rebahan, malahane inyong tanding karo terik matahari guys. Soale mau esuk saurunge jemput para bocil, inyong wis perang karo kumbahan sing sak gunung guys. Ki dikumbah manual guys. Leuh apora menyalap boyoke inyong guys. Nguceke turut siji, meresek kudu nganggo tenaga dalem. Alah jen boyoke rasa-rasane jen nyangkreng pisan guys. Jujur kesel asline guys, nyawa rasane kayak gari sak pedil jen. Pengen jagung sak dela be, rasane ora tenang atine nek urung dipepeni gombalane guys. Jadi panas kain ya tak ikhlasna, kesel ya tak nikmati. Soale tiap tetes keringat ibu kue donga, saben kelambi sing dijemur kue putih cinta. Semangat.